Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrek ganggeng awita dedenceng dencengan oh. Cancane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapa Gok? Ya ora ana apa-apa, Lung. Goroh kowe iki, goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa ki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku ki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lelakon sing tak lakoni. Lelakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Heeh. Ame ngimpene kok tok gagas, Gok. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming panakawan, ming kawula cilik, kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangeten temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas. Ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impenku ki ngembet karo adhiku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adhimu to. Ning udu kowe. Impenku ki ngembet karo adhiku ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadi ngaren. Mongko kowe iki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adhimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adhimu Semar, sowan nang nggone Semar, ning Karang Kadempel, kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nek le ketemu Semar ki seneng, le ketemu anak-anake Semar ki mreteli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman. Nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh, ya lho. Ha iya. Mula ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impenku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adhiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Neng ngimpen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke wae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Gragap aku tangi barengi kluruk ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adhiku Semar ya, Lung? Rikat lampahing rata tanpantara prateng sukune ngargeram kang tumingal. Oh, Eram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh. Dereng ngantos dangu sami mbawacana. Kasaru praptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togog mangono pangodasmarane. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Wa Togog. Sapa lung? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi, buah-buahan kuwi lebokno arep mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wae, ada perlu sama dikau. Ya tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho, wis buka. Wis tak jugil. Ora ora edan kae lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya wae. Yo. Mangyat kurda sroma bangga wagut gati nyomawukyat ira wang wang. Oh, sembah bektiku ya Pakde. Ya tak tampa. Pakde Bilung, bektiku ya Pakde. Ya tak tampa Bagong, cah bagus. Kok omahmu wis beda Pakde? Beda piye? Kok nyenyet ora ana apa-apa. Weh gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Weh lho kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora patek iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pakde. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tampa. Pak De mbilu mbok gawe-gawe wedang ngono Pak De. Wah, malah di wong tuwa dikongkon. Ya, ya tak gaweke. Senengamu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane eneng ngopo? Sepisan aku silaturahmi, Pak De. Ya, tak tampa. Karang ya suwe ora ketemu karo Pak De. Togok. Kangen to aku mestine. Heeh. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho lho. Berita lelayu. Heeh. Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kowe. Malah ngunekke. Lah kowe iki tak unekke aku kuwi Pakdemu nek ngunekke bocah cangkeman ora ya beres-beres to. Kok malah genting ngunek-unekke wong tuwa. Ngene ya Pak De, rasane nesu dhisik. Aku tak matur karo Pak De. Heeh. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adiku sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe? Ha critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani mbangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nek lek mbangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Heeh. Ha bapak ngendika, Bapak Semar ngendika, kuwi anane nang kayangan. Bener Pak De? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ha, terus aku pasrah karo bapak. Wis Pak, nek ngono mangsa baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Pameling. Heeh, terus Bathara Guru teka. Oh, teka ning ngomahku. Bapak omong, Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep mbangun desa ki ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong susu apa, Bang? Aku seneng nek Pak De nesu ki cangkeme iso mlembung. Mlembung dengkulmu mlocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak apa? Iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung, saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kalih kula, mboten tata krama kalih kula, kedah tata krama, kedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru tak unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen nek kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pak De, salonmu dicilikke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore wong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora? Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Oh, oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petruk. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Nggo drei lambemu kuwi apa? Nggawa ces Trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pak De sing nggo nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora ndiyeng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane, Petruk ya ngono, Petruk ya makili aku do dijak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat ro Pakde Tommy, Togok. Togok kuwi supaya mbantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manikmaya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhun ning jagat aku nek kon ketemu Manikmaya kuwi moh. Merga nuwun sewu arepa kae dewaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pak Ditogok ning jagat kok lek manik, lek manik sapa? Ora adine bapak aku nang ngundang lek Manikmaya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya merga Manikmaya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis wis jaman enom. Ha kok Pakde dadi elek? Ha mbiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah, jenge dipitnah. Wo, karo Manikmaya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku mung gojek, mung ngajar atos sing balung mleting kulit. Dilaporke karo bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ling nglaporke Manikmaya muni, kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal sapa? Bapakku, ro bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omongi critane sik to. Ha iya terus piye? Ha bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Heeh. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan mung kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku ya niat gunung mau arep tak untal cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gok. Lho, cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ha bapakmu ya adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparu gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya. Pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manikmaya nek karo aku ki ya gething. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra urung mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandeng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Ing Togok malegak legok trempilung kang sarawita. Ong ong. Ing ong. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nek nganti Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu ki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora ora nek nesu malah sajake seneng. Weruh polahe beda karo adat saben. Ngono ya? Heeh. Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih aku. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis Pakde dadi sabda Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Ning kono wis dadi ora gleleng lho. Ora ora, tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, Pakde. Mara Sang Arjuna esmunya esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Niran padha kadang ayu taya wanta. Oh, lho, apa ora gleleng? Piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Heeh. Tanganku halus banget ya, Pakde. Kowe iki wis dadi Janaka kok padha Pakde. Tegek. Malah kurang ajar saiki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lam-lam perjiwatan boyo mirabaya ingsun. Sun remuk dadi ndika. Wong ayu. Wong ayu jagat dewa bathara ya jagat pangestungkara. Iki ana boyo kok iso ngadeg. Malah kewirangan toga kowe. Wis kowe munggah nang kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk e. Rasah. Rasah nganggo suluk, Pak. Ming mulat mara ngono ta nek Janaka ki? Heeh. Ing wah. Sik, Gong. Wis akeh tenan iki sing mlebu ning awakku ki. Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Heeh. Cekelke, Nduk, cekelke. Ah. Wayang siren sawetawis. Ngrisi e, marahi ora iso konsentrasi. Wis. Candiak kowe, modya ora. Ngono ya, Gong. Nggih, nggih. Wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah ning kayangan, Gong. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga kasembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Togog. Mbilung. Kula wonten dawuh, Ndara. Boroke ditambani. Tukokno bedak duris. Bedak kirik mbilung. Oh, tak Basanala malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya Pakde, aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Prayitna semuriris semuriris eko balik om om Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru? Aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik Manikmaya. Kakang samangke estunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa? Kula ajrih piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Kakang menapa ing sampun kula aturaken menika kula jabel. Malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kayangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakile wis aguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing digayuh dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sakmangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sakmangke malah keparenga dinten sakmangke gandheng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing kayiwangan. Monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Kakang Semar sakmangke kula sugata wujuding plemper tangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemper tangga jiwa menapa dene jambu dipa nirmala Kakang. Wah, wah ora ngemok nyono lah kok dadi malik grembyang kowe Manikmaya. Waduh, ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya wis matur nuwun. Malah bapak dijak maem pelem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ampel mertangga jiwa ya ora doyan piye? Lemper tangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mung kari manut, aku ki mung kari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa, dene ora ya ora apa-apa wong alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala ewa dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manikmaya. Miyat langening kalangguhan aklar pandan moncar ong tinon lir kekonang sumsara tetan padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Indra kula wonten paring dawuh cawisna plemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis ulun dawuhake lawan jeneng kita nut-nun ngestaken dawuh nyuwun pamit ulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Lang-langing tiya mangu mangu mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin Sareka den prayitna sumuri resika balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngragapi plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake. Nadyan Nala Garing lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Waduh, matur sembah nuwun pukulun. Dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun plemertangga jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring palilah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walang ati. Pono kawan garing apa dene Petruk maragake rahapana. Yata laruta saking godha sang Kara-kala. Yen amutusa Sang Sri ing Ki Lurah Semar Nala Garing tuwin Petruk wis datan anggraita. Nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding plemertangga jiwa jambutipun nirmala. Parandene mangke datan graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun. Sawise nggenya andhahar katingal bingung-bingung Ki Lurah Semar Badranaya tuwin Atmaja kekalih Kantaka plak kapidra datan enget Purwodaksina. Semar Petruk apa dene garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun. Aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan kuandhaning kadangku dhewe. Indra wonten timbalan papakna ana ing pinggiring candra dimuka samengko wahyaning mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandhaning Kakang Ismaya Garing apa dene Petruk ana ing telenging kawah. Lho niki ngestakaken dawuh paduka pukulun. Kaya ora ana ingkang mepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya wis sirna margalayu. Mung kari nyemplungake ning telenging kawah Candra Dimuka. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena ngila dune dumawahing tawang towang pikulan pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kisma pun Janaka ya Sumarta Margono Kumbang ali-ali Pilikiti ya sang Kunti Kuntilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarita gawe kecap campuri mrica. Prabu Praptaning Raden Janaka nyerbaba nyerbaba pindha sata lininting. Sata manggih krama, krama diwejo. Pukulun kula ingkang sowan pukulun. Kekatone cuk, cuk ane watone cuk. Apa ya lali aku kaya apa. Per per lapar manuke mabur. Enak kowe endahe madinge na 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 ekadama ane man endahe manuke na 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 perkleper manuke gundul. Om ilahing Mas Tumama Sidam sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna. Mekaten ulun. Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira. Mulan mara Sang Arjuna semoyo kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsuh. Niran padha kadang ayu toya andalik toya. Kasinggihan mekaten pukulun kula ingkang wayah ing madu baru. Kula pun Arjuna pukulun. Wayah ulun Janaka inggih pun Permadi. Iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Batsuk. Kunti Dewi Batsuk inggih Margun Bapak Ependi. Inggih Raden Suparto. Iya, ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang. Ulun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka. Iya, iya ulun nampa. Akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pending mijimet mari pindhaning kesendes-senden. Arjuna wonten timbraning dawuh. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan? Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna wonten dawuh. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sang kula ingkang sepisan tukul namung badhe nyuwun prisa. Iya, Arjuna apa? Menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dina Kemis? Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Pukulun. Sowan kula ngersa paduka wong adi. Pukulun mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi Panakawan kula. Ponokawan sapa? Ayo. Ponokawan kula Pukulun. Ponokawan sapa? Baron kalih Bagio. Ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan Pukulun. Awit kula mangertos Pukulun. Bilih kula nampi pelaporanipun masyarakat saking Karang Jembal Pukulun bilih Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu. Inggih menika kayiwangan Suralaya. Pukulun kula nyuwun dawuh. Menapa Pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk? Arjuna wonten dawuh. Ngertiya pancen Semar Garing lan Petruk sowan ana ing kayangan. Lha dalah. Menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa. Mairot. Menika klebet paranormal ingkang mekaten Pukulun. Ngertiya inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun, kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon. Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimuka. Arjuna pemekanceng-kanceng banget kelap-kelap katon lerkin. Bener ora iki? Cincingane gol. Bumi koncang-kancing langit kelap-kelap katon lir kincang risang mawe gandung gandung ajeg. Lir kincang risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik. Arjuna kula wonten paningan dawuh. Kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun. Pukulun kula mboten narimakaken. Dene Pukulun sampun wantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing menapa dene Bagong. Kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula. Kula mboten narimakaken Pukulun. Menawi Pukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk, kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menawi pejahi sedaya peteng sanget Pukulun. Kula suwun kanthi sanget paduka Pukulun menapa menika mangsulaken ponokawan. Menawi mboten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka Pukulun sesembahan kula Pukulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kula ingkang boten narimakaken menawi saged kayangan badhe kula obra-abri Pukulun. Arjuna, yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun. Ganging menapa kula kedah ngetingalaken dharma. Dharma. Kenging menapa kula kedah ngetingalaken dharma wisata dan paduka. Kenging menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka Pukulun menawi pakulun pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi. Monggo kula kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin kula boten ajil. Arjuna, kita kenggonan apa teka? Kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Ces Trisula. Ulun kula nggadhahi pusaka Ces Triyamin. Menawi kula tamakaken kaliyan sak marwanipun panjenengan badhe cilaka. Tampanana Ces Trisula lakon njeblug dada kita Janaka. Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Janaka, lah kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Ces Trisula ora tumama pukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwat jengandika pukulun aduh ketiwasan. Ora kaya, kandhani ngeyel ora. Ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Kosek kosek. Lho kosek iki kita omong apa? Aduh cilaka iki. Aduh. Wah ketrucut iki. Wah wis. Kosek kosek. Ah konangan kowe saiki. Ah ngomong kok njur kaya ngono kuwi. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Sembah mambet kunjung sang bekti pukulun. Serasa digawe-gawe. Ulun ngerti kita sapa ayo. Ha kok iso dadi kaya ngono? Nggih pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula blaka sutane sampeyan anggere omong-omong jitet cangkeme. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak ora teng pundi pukulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis akeh sing bantu. Wong apik niku bakale akeh sing bantu. Bapak ora teng pundi? Bapakmu didokok nang pinggiring Candra Dimeka. Alah, Pak, kok lekani ngaya temen. Klumbruk kok kumbahan. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Gareng mripate drubung laler. Wis do mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman pukulun. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejah kados mekaten merga pokal gawenipun pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun kengesanipun Jawata. Ingat ingsun semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Ora pati-pati ngambu gandha apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah bedal wae. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, barang. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono Gareng. Ora dadi ngopo. Ya merga iki wis dadi kewajibaning bendara marang Panakawan. Noni nggih. Ngaturaken panuwun, Den. Tiba padha-padha Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun, Ndara. Tebro. Petro. Iya, Petro. Ora apa-apa, lha kok dadi iso padha ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Do adem apa piye? Mboten Ndara, bakal gawene pukul Bathara Guru sing kula kalih Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus Ndara sing iso milujengke kalih kula. Iya, pancen ana pitulunganing dewa. Dewa sinten, Ndara? Dewa gedhe tur dawa. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Heeh, kok rumangsaku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloke. Wah, wah piye? Tak deloke. Wah. Eh. Wah, piye? Wah, lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wah, terbeloi. Wadut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa to, Reng? Wah, oh ya. Oh, apa piye? Ndara Janaka? Op op opo. Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing? Nolo garing. Matamu kok kaya rating. Rating udah 70 mesti. Sing sok ngunekke kaya ngono kuwi, sing sok ngunekke mata kaya rating udah 70 ki ming Bagong. Ah, ayo. Ayo ngaku kowe. Sakaremu. Oleh-oleh oleh ya ora apa-apa wis. Mangsa barang sakaremu wis. Bebas wae pokoke. Oleh-oleh imbal-imbal nek perlu imbal. Ah, lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi embuh. Ah, ngandel ra. Muni embuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Embuh. Wis ora usah do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Iki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru? Wah, wedi ora aku. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhek ngetokke guntur geni guntur angin. Aku ngetokke guntur cuci motor. Heeh. 5 kali cuci, 1 kali gratis. Heeh. Ah, semprot Bathara Guru kontal. Apa? Heeh. Saiki Sela Kandha Waru Binangun suwung. Ah, terus aku sing arep ngenggoni. Ya.